Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan, khususipun ingkang tansah sedaya tuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya ingkang mirsani channel Solawe kinanjar seger waras jasmaniah rohaniahipun, ndur lan batinipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para sedherek dalu menika channel Solawe badhe nyuguhake to nyajikaken nggih menika perkutut ingkang berkaturanggan, ingkang mistis, ingkang wingit, ingkang bertuah, ya menika perkutut berkaturanggan Trimukti, ya. Di perkutut berkaturanggan Trimukti niku, tri niku 3, mukti niku mbeta kamoten kamulyan derajat lan pangkat. Saderenge dalem medharaken perkutut berkaturanggan Trimukti menika, dalem badhe matur maraseba Cumantaka tengasane panjenengan sami, boten ateges dalem metek ngempil utawi kamardikanipun panjenengan sawetara badhe matur njlentrekaken perkutut berkaturanggan kanthi sakrenanane penggalih. Saking podhe sedulur ingkang tansah mirsani channel Solawe niki dalem badhe medharaken perkutut berkaturanggan Trimukti menika. Dadi para sedulur kedah mangertos khususipun ingkang hobi utawa ingkang remen perkutut berkaturanggan lokal alam, ya menika perkutut katuranggan Trimukti. Trimukti niku sampur tepuk. Di sampur tepuk lokal alam niku samar-samar tapi jelas sae. Boten tebal. Nah, niku sampur tepuk. Lah niki paningale ngrondo semaya. Kuning kados kuning nangka. Nah, paningale ngrondo semaya. Lah sukune niki Sri Mangkempel. Ibu kukune niku petak. Lah makane diwastani namine perkutut berkaturanggan Trimukti. Direna 3. Di perkutut niku dasanama kathah nami-nami tawi jenengipun. Nami dasa niku 10, nami iku asmanipun, jenengipun. Dados perkutut berkaturanggan Trimukti menika termasuk perkutut ingkang langka, ingkang unik. Dados para sedulur kedah mangertos menawi para sedulur nggih teng dalemipun utawi teng lingkunganipun nggih kathah wonten ingkang gadah perkutut Trimukti nggih jenise sampur tepuk. Niki dodone sampur tepuk, paningale rondo semaya, kukune Sri Mangkempel. Jadi mukti sedayane. Dadi wastani sampur tepung. Jadi cara rezeki niku berarah memutar, nepung, manunggal kados tunggal. Jadi rezekine ingkang gadah perkutut berkaturanggan Trimukti niku mangempal, ngepung, dados tunggal, kathah mlimpah ruah. Lan iki balik paningale rondo semaya, rondo tunggu donya. Rondo tunggu donya niku ingkang jagi kenduwenanipun tawi harta bendanipun ingkang ngramut perkutut Trimukti menika. Dadi dijagi sak mobah sak salah sak mubosipun. Dadi raja brononipun bondonipun niku kinang selamet dari kalih sambikala ditebih saking Rubeda saking Pancabaya slamet rahayu wilujeng sedayanipun saged
pinurun sak anak putu lan keturunanipun. Lan Sri Mangempel, sukune kan Sri Mangempel pethak kukune. Iki saged ngempelaken dalan rejeki. Rejeki sing pundi mawon iki saged ngempal, saged nglumpuk. Rejeki saking arah wetan, arah kidul, arah kilen, arah saking ler, saged manunggal setunggal wonten ingkang gadah prakutut katurangan Trimukti. Dados prakutut Trimukti niku termasuk prakutut ingkang istimewa, ingkang sae, nggih kramat, nggih mbeta manfaat, mbeta barokah. Dados para sedulur, umpami gadah prakutut berkaturangan Trimukti, kedah diramut ingkang sak becik-becik, sak sae-saenipun pun, Pak insyaallah mbeta manfaat, mbeta barokah. Namine katuranggan diwastani 5 wasta. Katur niku ngendikan, angga niku rasukan, nggih. Turangga niku tumpakan, wisma niku griya, culika niku pusaka. Kung nggih perkutut berkaturangan kados ngeten iki Trimukti. Perkutute jenis ngeten iki para sedulur. Sing nggih unik, nggih sae, jregere nggih sae. Nah, paningale kuning nangka, dodone sampur tepuk, kukune jari ta kukune Sri Mangempel putih. Jadi perkutut menika termasuk perkutut ingkang istimewa. Dados para sedulur, pami teng dalem khususipun ingkang hobi perkutut berkaturangan, sejenis perkutut napa kemawon kedah diramut ingkang becik ingkang sae, Pak insyaallah mbeta manfaat, mbeta barokah. Dados niku diwastani rondo semaya niku wonten hitungane para sedulur. Terus hitungan kuku niku nggih diitung yang jari niki Sri Jengkali Arjuna Manganati Dandang Tunggu Nyawa. Sri Jengkali Arjuna, jadi gampang diremeni, disenengi sayane pun tiyang tiba Arjuna. Dados para sedulur anggen kula medhalaken perkutut berkaturangan kula sikapi semanten apabila wonten atur katane kalau kang tat kang sae sadaya ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wijabang nang telenge bumi kairing para nabi wali, alhamdulillahirabbil alamin.